A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrofil anbiya'i wal mursalin sayyidil awwalin wal akhirin sayyidina wa maulana Muhammadinil amin wa ala alihi tahirin was sahabati ajma'in wattabi'in wa tabi'it tabi'in lahum bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'du. Para bapak, para ibu, sedherek-sedherek hadirin jamaah Langgar Sampang Monocolo ingkang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Melanjutkan ngaji kitab Nasaihul Ibad, nasihat-nasihat para hambanya Allah. Sak mangke ngambil setunggal. Halaman itu 92. Nopo? Baris kedua dari bawah niku koyane. Wa khairul a'mali as-shalawatul khamsu li waqtiha. Sahabat Abdullah bin Abbas suatu ketika ditanya, ma khairul ayyam wa ma khairus syuhur wa ma khairul a'mal. Ini pertanyaan yang ketiga. Hari terbaik itu hari apa? Bulan terbaik itu bulan apa? Amal terbaik itu amal apa? Sahabat Abdullah bin Abbas menjawab, hari terbaik itu hari Jumat. Bulan terbaik itu bulan Ramadan. Samangke wa khairul a'mali lan utawi luweh baguse piro-piro amal iku as-shalawatul khamsu, piro-piro salat kang limo. Salat limo liwaqtiha ing dalem waktune utawa krana dilakoni ing dalem waktune shalawatil khamsi. Nah niki kadang enten sing sepihak mengartikan awal waktu. Salat di awal, salat di tengah, salat di akhir waktu niku sedaya khairul a'mal. Sesuai dengan masing-masing orang niku. Sebab tiga-tiganya itu merupakan keluasan di dalam Islam. Umatnya boleh menjalankan di awal, boleh menjalankan di tengah, boleh menjalankan di akhir. Mboten wajib nduk awal. Nek sing apik nggih jelas mawon sing apik, tapi tidak semuanya. Bisa jadi yang di tengah itu baik, lebih baik daripada yang di awal. Idza ja'al 'asha 'alal isya quddimal 'asha 'alal isya. Ketika datang makan malam, di waktu datang sholat isya, dahulukan makan malam, lalu kemudian sholat isya. Boten kok dahulukan sholat, boten. Artinya wong niku nek ana repot, ana perlu, sing nek ditinggal sholat niku kok malah kepikiran nduk jerone sholat niku.
lebih baik repot perlu niku diselesekno rumiyin, wis longgar, lalu sholat niku sudah tanpa beban pikiran, sehingga sholatnya niku saged khusyuk. Napa malih sing sifatnya penting darurat nungguhi wong loro, ya, utawa ibu-ibu nyelesekno pesenan, gitu iku diselesekno rumiyin. Mangke nek wis selesai kira-kira waktune sholat ono, nah baru jenengan sholat. Awal waktu sholat ridwanullah wa awsatuha rahmatullah wa akhiruha afwullah. Terus Kanjeng Nabi, sholat di awal waktu itu mendapat ridhonya Allah. Sholat di tengah itu, di tengah waktu. Jadi jenengan bagi 3 waktune sholat niku. Coro isya sampai subuh niku katakanlah 9 jam jedanya. Ya berarti 3 jam yang pertama niku awal waktu sholat. 3 jam yang kedua niku wa awsatuha. 3 jam yang terakhir niku wa akhiruha. Yang tengah mendapatkan rahmatnya Allah. Yang terakhir niku mendapat ampunan Allah. Jadi mboten elek wong oleh ampunane Allah. Elek niku nek sampai waktune entek durung sholat niku jelas elek. Niku fawailul lil musallin alladzina hum an sholatim. An niku mujawazan. Waktune wis entek. Sahur. Lupa sampai waktunya habis. Padahal waktune sholat niku gitu. Sampai waktu nentek niku sik ngomong lali ya. Ya niku biasanya mboten lali. Engko sik mari ngene dilungkas. Niku nek pancen ana repot mboten masalah, tapi segera ditunaikan. Mboten terus lho lha iki kok. Nah nek nuruti ngoten nggih menungso niku gak ana marine pancen. Yang terakhir niku lho ketika datang waktu sholat sing terakhir niku nopo? Ini ku diselesaikan corok. Lho iki panganane wis metu nggih mangan sik mawon. Mboten kok mari mangan gawe nek gak rokokan lah, kok gak mari-mari. Mari rokokan gawe nek gak ngopi pisan. Nah, itu terus manggil. Yang sudah ada itu niku ngoten. Dan dalam sejarahnya ulama-ulama niku nggih wonten sing salate nduk awal, nggih wonten sing salate nduk tengah, enten sing salate nduk akhir. Kanjeng Nabi piyambak nggih salatnya tidak selalu di awal waktu. Kanjeng Nabi niku nggih nate salat zuhur sampai kerikil niku ngetokno bayangan. Berarti matahari niku condong ke barat niku lumayan. Sampai kerikil niku ngetokno bayangan. Kerikil lho mboten cagak. Nek cagak ngetokno bayangan nggih. Kerikil niku kan cilik. Niku sampai ngetokno bayangan. Sahabat Bilal mau adzan ditahan karo Kanjeng. Sik Bilal ojo adzan. Panase koyo ngene sakno wong-wong budal toko omah panas-panas ngene. Engko rada adem sik. Nggih. Rada adem sik Bilal, rada adem sik. Dhuwur niku. Jadi waktu sholat niku nek rumiyin fleksibel. Nek sak mangke sak jog ana jadwal waktu sholat, sak jog ana radio Yasmara, napa malih jam otomatis niku. Niku tambah ngupui. Nggih. Akhirnya sedaya niku dipaksa nduk awal waktu. Meskipun kanan kirinya itu ndak memungkinkan. Lagi wetengene niku pabrik, istirahat kerjanya jam 12. Masjid musola diadani setengah rola, sing jamaah sinten? Wong masyarakat ini pekerja, istirahat kerja jam 12. Waktu zuhur niku iso sampai jam 2 misale. Lah dipeksa diadani setengah rolas, belani awal waktu. Niku mboten apik. Sing apik niku nggih ngenteni kiwa tengen istirahat niku. Sehingga semuanya itu bisa sholat berjamaah. Damel nopo diadani sekedar adzan, hanya penanda masuk waktu sholat saja. Nek niku gak perlu digawe sholat terus maksa akhirnya imame ijenan.
Nggih. Lho niku ngalami. Nggih. Enten musala kiwa tengene pancen pekerja. Duhur mulai sing buka musala sampai sing adzan sampai ngenteni jamaah pujian akhirnya pegel diimami dhewe kula nduk njaba mawon ngenteni. Begitu wonge wis maju nduk paimaman baru mlebu. Wah iki biasanya berarti ijenan. Kenapa tidak menunggu jam istirahat kerja jam 12? Wong-wong istirahat metu toko penggawean bisa sholat bersama-sama. Koyok yai-yai biyen wong-wong biyen niku lho nggih. Mulai toko sawah jam 4. Nggih asare adane jam 4. Niku sing bener ngoten niku. Nggih. Ya sak mangke mboten dipaksa adzan di awal waktu. Karena sabotase terhadap ayat napa terhadap hadis liwaqtiha niki wa khairul a'mal nggih niku as-sholatu ala waqtiha ngoten niku lho. Ala waqtiha niku nggih kanat alal mukminina kitaban mauqutan niku nggih waktu yang sudah ada niku. Mboten kudu dipaksa do awal. Sebab Kanjeng Nabi piyambak niku salatnya tidak selalu di awal. Mboten selalu di awal. Niku tiyang kudu paham wonten kok. Nek ana kancane salat nduk rada akhir niku dinyek. Salat dagek pucuk-pucuk, pangeran di akhir-akhirno. Padahal dia jaminan dari Rasulullah afwullah. Mendapat ampunan Allah awak dhewe ngilokno. Lah kita jangan-jangan malah gak diampuni karo Gusti Allah. Salate mucuk-mucuk niku sik oleh ampunane Allah karena masih ada dalam waktu dan niku khairul a'mal. Dene awal niku longgar, ndak ada kesibukan, lho bagus. Mboten elek to nggih. Bagus. Karena saya ndak ada kesibukan, saya kosong. Memang sengaja saya tunggu datangnya waktu sholat ini. Saya langsung segera ke masjid, ke musola, tunaikan sholat berjamaah di awal waktu, istimewa. Tapi jangan paksa semua orang untuk seperti itu, sebab orang itu punya kesibukan, punya pekerjaan, punya tugas yang tidak sama satu dengan yang lainnya. Mulane agama niku ngekei kelonggaran. Jadi waktu sholat niku satu sisi mudayyak, sempit karena terbatas. Nek dhuwur nggih mulai zawal sampai matahari tinggi benda dengan bayangan sama ditambah bayangan istiwa sedikit niku. Cuma niku tok waktu dhuwur. Tapi itu kan lumayan, sudah berapa kali sholat salam niku nek digawe dhuwur ngoten. Cara sholat dhuwur niku misalnya 10 menit niku pun berkali-kali sholat dhuwur. Orang bisa bergeser sing iki di awal, sing iki 15 menit rada akhir, sing iki 30 menit rada akhir, sing iki 40 menit 45 menit rada akhir, sing niki 1 jam rada akhir, niki 1 jam seperempat niki. Niku umpama kaya ngoten niku malah istimewa. Orang yang ketinggalan jamaah di satu masjid, aku ketinggalan rek gak iso nduk awal. Oh, nduk kono lho, salat dhuwure jam 1. Niku nikmat. Bisa berjamaah karena ada yang menyediakan jamaah di awal, di tengah, di akhir niku nek koyo ngoten niku akan sangat menolong orang untuk mendapatkan keistimewaan berjamaah. Gak menangi nduk kono ae. Kono iku sik 10 menit engkas baru adzan. Nduk kono ae, kono iku setengah jam engkas baru adzan. Niku orang bisa berjamaah tinggal memilih waktu. Tapi nek serentak wet jamaah kabeh, sing ketinggalan ya wis gak uman. Jadi kaya sakno sing duwe kerepotan itu seolah-olah ditinggal, awakmu salah repot, tak tinggal. Padahal repot niki nggih wis dadi ketentuan. Orang kadang nggak bisa menghindar. Tapi ngerubah kaya ngenten iki gak mungkin. Nggih. Ngerubah kaya sisteme yai-yai biyen di dalam berjamaah. Adane niku fleksibel, ono sing adzan setengah rolas, enten adzan jam rolas, enten adzan setengah 1, enten adzan jam 1. Nduk Jombang niku kula nate
Adzan zuhur niku posisine tasik ten Troloyo, Mojokerto. Kula sanjang kali rencang, salat zuhure kok nduk ngene Kediri ae nduk Kewagean Pare. Saiki mangan sik. Kula jak mangan nduk warung, mari wonten budal perjalanan tutuk Kewagean ngene Pondok Yehanan niku nembe adzan, mriku setengah kali zuhure niku. Zuhur niku setengah kali. Wis engko adzane apa salat jamaah zuhur lho ngene Pondok Yehanan. Lah niku di antara nikmate nek napa mboten serentak di awal niku ngoten. Jadi khairul niki mboten gembosi, niki justru memberi penjelasan bahwa semua waktu sholat awal, tengah, akhir niku istimewa bagi masing-masing orang yang sesuai dengan kelonggaran waktu yang ada pada dirinya. Niku masing-masing istimewa. Tidak perlu kita merasa lebih tinggi karena sholatnya di awal lalu merendahkan orang. Niku tambah elek nih. Begitu ngerasa dheweke luwe apik niku malah sak temene elek niku. Sholat di akhir-akhir no. Nah, niku wis muncul rasa ujub membanggakan dirinya bisa sholat di awal waktu. Apa gak nangis koncone sing diomongi ngoten niku. Aku nek longgar cak aku yo gelem sholat do awal. Tapi kan gak perlu ditanggapi malah jadi rame. Ya. Mungsu tiyang koyo ngoten niku wis gak usah ditanggapi wis jarno ae. Yai Maimun Zubair niku sering nek salat niku maca sing aran Simtud Duror Habib Ali bin Muhammad bin Husain Al-Habsyi sing aran Simtud Duror sholawat Maulid Al-Habsyi niku nek salat maca-maca nggih nek beliau nek kula husnudone niku jaga supaya kabeh waktu salat niku ana sing sujud nduk negara niki nggih. Ojo sampai kabeh niku sujude nduk awal mari sujud, mari sholat padha maksiat kabeh. Lalu ketika Allah akan menurunkan musibah balak, gak ana sing lagi sujud di mudhun temenanan. Tapi ketika Allah mau menurunkan itu terus ana kekasih Allah, ana para ulama tiang-tiang saleh sing tasik sujud. Walaupun niku nduk akhir niku gawe nangkal balak musibah wonten niku. Nek kita mungkin males nggih. Nek kita niki salat nduk pojok wis diundur-undur pancene males. Tapi masih wonten niku jangan dikatakan jelek selama dheweke niki tasik salat di dalam waktu liwat ya niku lho. Waktu salat belum habis. Niku elek-elek wonten nek diomongno elek nggih. Niku masih mendapatkan ampunan Allah. Awal waktu sholat ridwanullah oleh ridhone Allah. Ridho pancen paling dhuwur sing longgar. Wa ausatuha rahmatullah wa akhiruha afwullah ampunan Allah. Urip niki nek wis oleh ampunane Allah beres. Nggih. Beres, Bro. Selama hidupmu kamu aku beri ampunan. Silahkan. Ten pundi kira-kira nek wis diampuni kali Gusti Allah? Nggih swarga. Dosa niku panggonane nduk neraka. Lah niki wis disepuro. Dadak kita ngenyek, wong sing wis disepuro karo Gusti Allah lho kita ngenyek. Kita rendahkan salat dek pucuk-pucuk. Nangis sing diilokno ngoten niku. Niku liwat tiha. Mboten enten sing awali niku tafsiran. Awal waktu sholat niku tafsiran. As-sholatu ala waktiha mboten ala awali waktiha mboten. Ala waktiha niku nggih sami. Ala waktiha niku nggih ada di dalam waktunya sholat yang tersedia itu. Entah bisa di awal, entah bisa di tengah, entah bisa di akhir. Niki mboten gembosi lho nggih. Wah nek ngono aku menit akhir-akhir pucuk-pucuk ae. Nggih enten sing salate niku nduk awal. Sing aran Bughyatul Mustarsyidin niku Habib Abdurrahman Al-Masyhur niku.
niku mboten purun salat kejaba nduk awal waktu. Waliane padahal sak zaman sak kanca kali Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Kula maca ten Tazkirun Nas Habib Ahmad bin Hasan Al-Attas. Subuhne Habib Ali Al-Habsyi niku petik niku mudhun teko kandang. Mudhun lemah. Asale cangkruan ndukure kandang wonten niku jenengan nek duwe petik jago. Jenengan tingali nek mari subuh niku dheweke sik metangkring ndukure kandang wonten niku engko mudhun jenengan tingali. Niku srengenge durung terbit tapi sudah sedikit terang. Kiwa tengen niki wis padang tapi dereng tuluk, dereng terbit mudhun gitu. Nek sing peteng dereng wani mudhun. Potong-potong keluyuran petik mboten enten. Nek keloro nggih. Tapi durung mudhun teko kandange. Lah niku digambarno salat subuh niku petik pas mudhun teko kandang. Rodok padang. Tapi dereng tuluk. Sebab kadang sing garai wong semangat niku nggih nafsune niku. Nafsu kepingin diarani sholat awal waktu, nafsu kepingin lah ngonten-ngonten niku kadang nafsu. Jadi semua di awal, di tengah, di akhir niku kerjakan dengan niat yang tulus tanpa merasa lebih baik dari yang lainnya. Podo-podo taat, podo-podo nyembah datang Allah sedaya. Sami kali sholat niku lho, sing soft awal niku gak usah ngerasa sing luwih apik. Nggih. Dibandingkan soft yang kedua, walaupun soft awal niku nggih pancen istimewa. Tapi tidak perlu dibarengi sifat, sikap, rasa lebih istimewa dibandingkan yang lain. Mundak muncul sifat ujub. Lah niku malah dadi elek. Wong maksudnya niku mboten supaya ujub. Nggih. Maksudnya niku mboten supaya ujub. Kanjeng Nabi nerangno fadilah. Fadilah niku bukan mengarah kepada ujub, tapi untuk penyemangat. Mumpun nek wis semangat nggih pun gak usah dibarengi ngerasa luwih hebat, luwih dhuwur derajate. Nah niku penyakit bawaan. Wong niku nek wis apik, penyakit bawaane ngerasa luwih apik. Niku penyakit bawaane. Wong niku nek elek, penyakit bawaane putus asa, menyerah. Wis mesisan wis kadung dikonangi wong elek wis elek ae pisan. Terlanjur basah mandi sekalian niku prinsipe wong elek niku. Sifat bawaane wong elek niku ngoten. Kudune yo mumpung salah sik titik ndang tobat. Nggih, mboten kok terus mesisan. Nah niku masing-masing niku ana penyakit bawaan. Apik niku ya ana penyakit bawaan, elek niku ya ana penyakit bawaan. Nggih. Sing bener nek iso apik niku yakin, paham, sadar niku pitulunge Allah, niku anugrahe Allah. Peparinge Allah sing kudu kita syukuri. Jadi pandangan hati kita hanya kepada Allah dalam rangka bersyukur saja. Matur suwun Gusti kula jenengan paringi gampang saged nglampahi ibadah niki. Matur suwun ya Allah. Pun titik nang Allah tok mboten usah ngelirik. Lha niku urip kok. Lah ngoten niku bawaan niku. Begitu ngelirik kanan kiri niku bawaan. Wis nang Allah mawon ngerasa diparingi nikmat, ngerasa ditolong, ngerasa dibantu, dientengno di dalam menjalankan ketaatan niku wau. Yakin itu sebagai anugerah Allah. Kita tidak punya daya apa-apa. La haula wala quwata illa billah. Engko nek pas elek ngerasa salah njaluk ngapura nang Allah. Niku kan tinggal kita menempatkan sikap yang tepat pada saat yang pas. Nek ditolong, nek digampangno, nek iso taat niku sifatnya, sikapnya seperti apa? Nek pas kepleset, keliru, salah, luput, ngelakoni elek, ngelakoni dosa, sikapnya seperti apa? Nek pas diparingi rezeki cukup,
sugih sikapnya seperti apa. Nek diuji kurang, gak cukup, kebutuhan akeh oleh didik, sikapnya seperti apa. Wong niku cuma molak-malik ten mriku mawon. Nggih. Tinggal ngepasno ngoten mawon niku nek sikape keliru nggih dadi elek walaupun pas taat. Nggih. Taat tapi aurasat izzan wastikbaron. Nggih. Gini ku luwe elek. Tambah taat tapi tambah ngerasa luhur, ngerasa dhuwur pangkate, ngerasa mulya, ngerasa luwe hebat. Nah niku elek. Nggih. Setan biyen diusir nggih gara-gara ngerasa ana khairun minhu ngoten niku. Jadi uang dikongkon apik, tapi uang boten dikongkon ngerasa luwe apik. Dikongkon apik, tapi boten dikongkon ngerasa luwe apik. Niku penyakit penyakite wong apik niku ngerasa luwe apik. Apik pancen, tapi begitu ngerasa luwe apik, gak sido apik. Nggih. Fa inna mongko sak temene salat iku abwabul a'mali, dadi pintune pira-pira amal. Nggih. Mulane nek wis kecekel gerbange, wong niku pokok wis salat niku beres sedaya. Nggih. Nek salate niku apik, soluhat sairul amal. Amale sedaya niku wis dianggep apik kali Gusti Allah. Nggih. Awwalu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati as-sholatu. Niku gerbane. Sing ditakokno pertama besok do akhirat niku nggih salat niku. Jadi 5 waktu niku jangan ditinggalkan. Kalau ndak bisa di awal, di tengah. Ndak bisa di tengah, di akhir. Yang penting jangan ditinggalkan. Nek isok jamaah, mboten isok jamaah ijenan, sing penting jangan sampai ditinggalkan. Niku dasar. Nggih. Perkara kok rada munggah isok jamaah dijogo, ojo nggawa penyakit bawaan. Delok wong sing gak jamaah niku ngremehno, salat gak tau jamaah. Olahe dheweke jamaah. Lah niku mulai kena penyakit niku, efek sampinge wong apik niku ngoten. Delok wong liya luwe elek daripada dheweke niku gak sido apik. Nggih. Dadi dasar niku sing penting salat sik. Mari ngoten nek kepingin munggah sambil dijogo. Pun sampai kelebonan penyakit-penyakit ngoten wae. Nggih. Sebab kita ndak tahu yang diterima oleh Allah siapa. Apa sing awal niku mesti diterima, apa sing akhir niku mesti ditolak. Ndak ada yang tahu. Nggih. Faida futihat mongko nalikane wis dibuka apa as-sholawatu pira-pira salat, futihat sairul a'mal mongko dibuka apa sekerine pira-pira amal. Lintune niku dadi gampang. Taat liyane niku enteng setelah wong niku wis kecekel salat 5 waktune niku wis kecekel niku lintune niku saged dilampahi. Tapi nek sholat 5 waktu niki mbok durung kecekel, ngelakoni liyane niku wis mesti abot. Mboten ate insyaallah, mesti abot. Nggih. Maksiat elek niku gampang teko. Tapi begitu sholat, kebaikan yang lain itu mudah dikerjakan, kejahatan, keburukan niku mudah dihindari. Nggih. Mulane nduk Quran niku dibahasakno tanha anil fahsya'i wal munkar. Salat itu otomatis bisa mencegah orang itu dari keburukan. Sampeyan mendem-mendemo, sampeyan mabuk-mabuk, tapi nek wayahe salat sampeyan tinggal, sampeyan salat sih. Engko nek kepengin mendemane ya wis mendem, pokok nek wayahe salat, salat tok. Niku nek ngomong karo wong sing penggaweane mabuk gak tahu salat. Jangan dilarang mabuknya, tapi masukkan unsur sholat ke dalam kesibukannya supaya ono perang antarane elek sing biasa dilakoni niku kali sholat, engko mesti menang sholat. Pokok sampeyan sholat. Mulane pesene wong mbah-mbah biyen niku gampang, nakal-nakal, betik-betik dulino sing ado gak apa-apa. Pokok nek wayahe sholat. Nggih.
Nek sampai kerungu ngerti aku gak sholat, mungsuhmu aku. Dimungsuhi temenan nek mboten sholat. Jadi wong tua niku tugase ngawasi anak niku pokok anake sholat mangke ketoto dhewe. Tapi nek anak niki wis gak sholat, jenengan toto koyok nopo ruwet. Nggih, ruwet. Tapi nek lare niki wis sholat 5 waktune kejogo, mangke ketoto dhewe. Apike niku gampang teko, eleke niku gampang dihindari. Sebab niki nopo abwabul a'mal. Idza futihatis sholawat futihat sairul a'mal. Tenggone syarahe Arba'in Nawawi Majalisus Saniyah. Kanjeng Nabi niku nate dilapori kalih sahabat-sahabat. Kanjeng Nabi niki lho enten lare anak muda niki lho, masyaallah. Salate niku bagus. Sering ten wingkinge jenengan niku nek salat niku. Sing dhisik areke niki lho, larene si fulan niki biasane gawe kelambi niki, modele fisike rambute niki. Oh iku ya apa niku salate bagus. Tapi nduk kampung niku wis tanggoe niku ngerasa susah nek enten lare niki. Barang niku wis gampang ilang tan opo pokok lare niki nyusahno. Elek kelakuan itu kampung niku. Tapi nek wayahe salat niku salat. Kanjeng Nabi mek nakoni ngenten tok, salate tapi bagus. Nggih, mboten nate ninggalno salat. Ya wis jarno. Jarno. Pokok nek salate apik jarno. Akhirnya betul, beberapa lama kemudian sahabat niki ndugi malih. Nggih Kanjeng Nabi pun leren, eleke niku pun leren. Kanjeng Nabi terus maos ayat bener dawuhe Allah. Innas sholata tanha anil fahsya'i wal munkar. Jadi memang proses. Wong dadi wong apik niku proses. Dan proses yang paling sangat membantu niku salat. Mulane namane wong sing uripe penuh dengan kemaksiatan kejahatan itu pun dilarang maksiate, tapi jenengan dorong salate. Nggih. Sampeyan elek, sampeyan nakal, tapi nek wayahe salat aja sampe ditinggal. Cek ana imbange urip iki, cek gak isine elek tok, cek ana apike. Muga-muga sing apik iki iso nglebur sing elek. Mikir piyambake. Gak dilarang elek cuma dikongkon salat tok. Begitu salat dilakoni, perang nduk atine niku. Gak pantes ya mosok awak dhewe salat kok sik nglakoni ngene sik elek. Perang dhewe gak usah dituturi kan mangke berubah dhewe. Nggih, pokok salate mawon sing dorong. Lintune mangke ilang. Tapi nek wis ninggalno salat, umpama elek titik niku nggih sampai mati. Napa malih elek akeh gak salat, nggih niku sampai mati niku. Tobaté niku angel nek wis mboten salat niku. Centelane niku lho mboten enten. Tapi nek ana salat niku elek ngoten ana balike nang Allah. Dolen kadoan, blangkrak kadoan, kesasar kadoan, wayahe salat balik malih nyidhek nang Gusti Allah. Dadi gak ado-ado uripe niku. Niku istimewae salat niku. Mulane sedina digawe ping 5 niki kawelasane Allah dhateng umate Rasulullah. Kawelasan niku mboten ngrepotno. Mboten nyusahno niku kawelasane Allah supaya umat niki dadi wong apik. Cara ana salahe, ana dosane, ana kelirune, pokok gak ninggalno salat. Muga-muga engko akhire husnul khotimah. Molak-malik montang-manting, maju mundur elek apik. Nggih wis urip ngoten niku. Sing penting 5 waktune tetep boten ditinggal. Bukan berarti membolehkan atau mendorong kejelekan lho, pun salah paham lho nggih. Tapi ojo sampai elek niku gara-gara elek terus malah ninggalno api. Nggih. Ada perang nanti di dalam diri kita nih. Padahal perang api kali elek niku penting. Mesti menang sing api soalnya. Nggih. Pokok salat niku dilakoni mesti menang api. Terus dibarengi kali ilmu ngaji ngeten iki supaya apike niku gak keblablasan ngerasa api. Sehingga golek ilmu niku sampai ilal lahdi. Nggih ngawal amal soleh kita niku supaya tetap soleh terus.
dikawal kali ilmu. Soalnya nek mboten kok ngerasa apik, amal soleh dadi elek. Wa idza suddat lan nalikane dibuntu apa salat, suddat mongko dibuntu apa sairul amal. Amal liyane niku nek salate mboten ya liyane niku mesti mboten. Wong kok gak salat 5 waktu, kengen poso Ramadan, mboten purun. Wong 5 waktu gak salat poso Ramadan wis mboten purun. Mboten purun. Walaupun mboten lapo-lapo. Yo gak penggawean berat karena sholatnya sudah ditinggalkan. Puasa Ramadan jamin ditinggalkan juga. Maka nyekel sholat niku sing paling utama. Wong tuwa nang anak niku wis wasiate nang sholat niku mawon. Famata nuli sedo sapa Ibnul Abbas radhiyallahu anhuma fi dzalikal yaumi ing dalem mengkono dina Jumat dadak pas wa huwa utawi yaum iku yaumul Jumat. Makame Abdullah bin Abbas niku ten pundi niku Thaif 80 km ke arah timur, naik munggah cara mriki kaya nang Batu ngoten niku. Mekah nang Thaif niku munggah. Cuacanya dingin lah. Sahabat Abdullah bin Abbas niku makame nang Thaif. Famadhanu liwat ala dalika ing atase mengkono-mengkono sedone Abdullah bin Abbas apa salah satu ayamin telu piro-piro dino. Fabalaghon uli tumeka apa kabar aliyan ing Sayyidina Ali radhiyallahu anhu wa karrama wajha anna bin Abbas sak temene Abdullah bin Abbas